guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi channel YouTube Pendaratif, channel yang saya menghibur dimanapun anda berada. Oke guys, ini kita sudah sampai depan rumah Mak Pah. Ini ngajak ini deh. Nah, jadi kemarin guys, Mak Pah ki nekoni aku, ndek mau deh nekoni. Mbak, ndek ini sampean nang ngene Bu Yuni yo. Nggih, Mak. Wah, Mbak ngono aku ndek melok. Jadi Mak Pah itu pengen ketemu Bu Yuni dan guys. juga Mak Pah ini juga kan gak pernah kini ajak jalan-jalan ya Mbak. Sekalian diajak ke Bu Yuni juga kita ajak jalan-jalan guys. Hari ini kita menyenangkan Mak Pah dan orang banyak. Mau Mbak Ida, saiki Mak Pah kok sapa nih? Nggak lagi sih ya. Hari ini agenda kita tuh seperti itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak. Manten. Kan pundi? Tang mak kecil. Oh, teng ini Mbak nih. Nah ini Aku mangrono. Mayat yang pundi? Aku mangrono cacah mang nang ndi yo. Kok urung enak-enak aku ngono. Sing Ngonten. Iya, saiki. Iya, tak salin ya. Senenge. Lah, Mas senenge. Mau diajak jalan-jalan. Tak salin ki aku. Oke, kita tunggu Mak Pah. Kita menunggu Mak Pah ganti baju. Itu kerajinan nih, Pak. Ini Mbak yo, tak syuting Mas. Dek ini ternyata ono sing DM aku, guys. Piye? Mau pesen. Pesen iki ya? Heeh. Lho kuwi bonus. Entah Mbak biasanya Nggak jintrek-jintrek bisa iya. dikirim guys ini guys. Masa gak iso, Mbak? Ya maksudnya piye sampai saya mengirim? Iya. Iya. Saya mengirim Pak, siapa? Pak niki nek enten sing pesen saged dikirim. Cak tempo di. Dikirim. Dikirim tebeh mboten saged nggih. Napa? Niki, misalnya ana sing pesen tebeh ngoten mbok saged dikirim nggih. Tiangnya mriki nggih. Kula sing ngirim. Oh, saged. Dipaketke saged. Nggih. Kula tergede nih Kalimantan. Tuh kan, nggak bisa guys. Oh, nek luar kota nggih mboten saged, Luar Pak. kota maksudnya. Ayo barangnya namung sardi. Tawane bakal ceput tok kene kurangan, Pak. Oh. Oh, alah memang tak wis Kula duwe. kayak bakal liyane coke genten. Oh, jenengan pun gak ada langganan. Nggih. Walah, langganane kathah lho jenengan. Nggih. Ora tau mandek. Lho, Aku ya guys. tak karo angklo ndamel angklo. Biasanya kathah niki pun telas nggih. Telas. Lah nggih biasanya kan yang mriki juan tak jejer-jejer nggih. Angger wayah teko ngoten iki payu kabeh. Apa-apa payu. Walah, alhamdulillah nggih luaris nggih berarti. Lah ngeten iki barang-barangnya bahannya king pundi? Bae nggih golek tang rasa-rasa. Oh, tenjene bakal rasa kadose. Walah. Iki guys memanfaatkan yang ada. Kayak seng-seng sing wis bolong-bolong ke anu ngoten niku nggih saged nggih, Pak. Talang Talang saged. niku lho. Nggih. Nggih, Ini talang. Iki lho guys. Oh, iki. Seng-seng ngoten niku lho, Pak, napa? Oh, nggih, isorane. Oh, nggih ngisorane lho biasane ngene iki jendrek-jendrek, guys. Oh, nek Kebutuhan kulkas. bahannya Oh. kulkas, yang pasti kulkas. Iki bekas kulkas, guys, iki. Iki. Ya sudah guys, kita menunggu Mak Pah Pokoknya dulu ya. seng-seng kawat-kawat napa mawon nggih saged nggih Pak dimanfaatkan. Tapi kok iso saged dadi mulus ngoten niku, Pak? Dandange niku. Yang dados skin. Oh, ndandak nih. Oh, ndandak. Ya wis guys iki Soalnya nunggu. bocor sikitan enggak bisa. Oh. Wis kita nunggu Mak Pah dulu ya. Nanti kita lanjut lagi. Cus. Ih, Mae, Masya Allah, Mae pun cantik. Tutup pundi, Mak? Apa nang kene Bu Yuni nang Kendilan. Mae, Jenengan kok ujuk-ujuk nggih. ajeng gerek sriwing kita teng Kendilan enten apa? Aku kan kangen Bu Yuni, ora tau rene Bu Yuni sepiye gak tau rene. Oh, jenengan nggih pengen ngertos Kendilan. Heeh, ora tau. Piye Kendilan iki piye? Mae dhewe nate kendilan blas. Oke guys, kita pertama kali mengajak Mak ke Kendilan. Seperti apa? Ini pertama kali juga Mae main ke sana gitu, Mak. Aduh. Mungkin yang nggih kersane kepanggih sedoyo. Ngertos griyane Bu Yuni, griyane Reta. Enda Bani Inten, Enda Mbah Yi, Bunda. Ya nglumpuk ya. Nggih. Kelompok. Guys. Ayo, iki bajene ning kono kok, guys. Guys, kita Mak Pah ini nek Nyore berangkat. bersama, Mak. Iya. Nanti nyore nggih, Mak. Terus jalan-jalan nggih. Ya. Purun.
Michael. Oke. Diajak Sriwi Kutil jalan-jalan. Oh iki guys, mak nek rumah iki ya jalan ki mak mriki, terus rumahnya diendah ning kono. Iki ngene iki gange Mas Mandor iki guys. Ngono, dadine ya cedhak nek mak jalan kaki nggih mah nggih. Iki gange rono sut. Wes enek anu guys las-lasan banter. Kita tus dulu. Monggo nek anu bace. Mboten apa-apa mriki, langsung. Nggih, langsung monggo. Mabar. Nggih, pamit mak. Oh, kita on the way. Cus. Lanjut, milih apa mak? Melon. Kayak gak usah semangka. Semoga kayak Semangka nek inu 5 tapi. Sekuning mak ampun segitu. Wangi memilih. Pona. Mbak, aku nambah sing mateng enggak? Wangi. Ampune melon, guys. Kayak parfum juga wangi. Udah. Antri membayar dulu. Yes, jadi Mae tadi minta tolong guys, mampir Mbak mampir yo terno. Aku tak apa gawak no Ibu Yuni apa ya Mbak. Ono terus sing sejalan yo las pas gue terus ya wes akhirnya las pas gue gini beliin kami Mbak. Mae gawani sampe dolani. Silaturahmi. Aku nggak tahu jalan. Oke, derek nate mriko nggih, Mak. Mungkin saya ketemu Kinara, Mak. Kinara teng mriko, Mak. Oke. Nah, yuk langsung kita berangkat ya guys ya. Kita langsung aja berangkat. Monggo mak. Halo. Ini teh bajai. Mak seneng. Seneng ya? Besok jangan. Terus guys, kita OTW dulu. Kita OTW dulu ya guys. Mbak Intan. Iya, Mbak Intan. Sama Mak Pas Salim. Udah, ya Allah Mak Pas. Kenapa nih? Jangan guna pun. Ya Allah Mak. Alhamdulillah dikangenin Mak Pas. Kenapa? Kenapa jenengan bukan apa Mak Pas? Ya Allah Mak Pas, jenengan iki kok ngeten nek mawon. Monggo pinara. Mbak Bunda ketok. Iya, Bunda. Monggo pinara Mak Pas. Nggih, monggo ya. Jenengan iki lho Mak. Kok nggih. Aku yuk kangen ada apa Bu? Enten Kang. Dek iki dalu kan ajeng dijak Mbak Indah mriko. Awake kula jek rong penak. Iya, iki kenapa Bu? Ceritane nggih ngoten nika lho, Mak. Ceritane kula sing salah. Enten rencane kula mriki. Niate kula kan bantu rencane kula promosike teh ngoten kan. Kula mencoba. Soalnya kan iku terus saged mengobati vertigo. Kula ki nek kalih vertigo pun tak hati-hati ngoten lho. Dadak kula seneng nanti Bu reaksinya tuh tubuh akan terasa sewakit semua karena kan racun-racun yang ada di dalam tubuh itu akan keluar. Jadi reaksinya nanti karuan. Nggih tak teruske Mak 2 hari tok niku. Hari sing kedua niku kan kula minum jam 8 kan 2 jam sebelumnya tidur harus diminum nggih. Jam 8 saya minum pun rasa mboten penak besesek keringat dingin niku mulai jam 1 Mak ngantos subuh.
subuh niku kula pun ngrasake awake kula pun mboten karo-karuan. Tan ibu lara tan tulung keroki dados ibu walsem niku dicoel ngoten terus diosat-osat terus dikuwerokke niku Mboten raos, Bu. pun mboten krasa. Bu bolot tempek akeh. Kula krungu niku nek Bu bolot akeh terus kula ngeten kek iki dudu bolot lho iki balsem sadah mbok coelo nek geger kula ngoten dilotekno tenan kuwi. Nggih. Wis gak kuat, Nduk. Dek Dewi, Repa, suaraku malah semakin entek, Nduk. Ora iso ora didoyo, wis kuweteng, Nduk. Tenan wis kuweteng. sadar. Alah wis kuweteng rasane wis berkunang-kunang peteng ambruk-bruk wis wanyep. Intan ki bar ngeroki aku terus ditinggal adus ketoke eling. Bar adus ketoke lagi dicelokno, Nduk. Wong Intan ki anu subuh ngono wis budal jeding wis dikakno kabeh kok Terus aku wis muwen ae kuwi Mbak Intan wis bar adus borong api aku ora nduk krungu jebar-jebur terus gang sedelok jenengan pun mboten berdaya. wis ra iso apa-apa tenan nduk aku ki mbok piye diangkut Repa mbek Salwa ki aku mbok wis kudungan tisu. Sing ngangkut aku kuwi pokoke Salwa karo Repa karo Dek Dewi elingku lho ya. Soale aku isik krasa dikeroki Dek Dewi ki ambek disoneni aku krungu. Aku ki sik krungu suarane Dek Dewi iki meskipun lambat laun ki aku krungu. Wis pokoke digowo aku mbok kudungan mbok ora ya klambiku kuwi. Wis digowo ning rumah sakit ki terus disuntik. Terus anune ibu dileboni obat. Piye jenengan? Dari belakang. Iya, kuwi dimasuki obat. Ketingale nggih wageng, mak ketingale lho kula mboten anu. Terus begitu rondok sadar biak kuwi lho, ya kok dokternya kok bakul LPG aku kaget. Endok, Pak, kuwi lak bakul LPG ora mbok kuwi iki dokter ngono. Tak ingeti ya, tenan iki bakul LPG kita dadi dokter aku ngono. Terusan bareng ngono aku rontok krip-krip Mbak Indah karo Mas Dimas teko nduk kuwi. Aku ngene, iki tenan nduk, ngomong ngene iki Repa roh iki. Ngene iya, ngene iki aku mau ngomong siji tok. Dok, saya minta kembul. Maaf Bu, di IGD enggak menyediakan selimut. Repa pokoknya tak kon ngukeli aku supaya ngerti beli carane. Akhirnya makan tekan dene. Terus ngono wae jenengan Kangen Ibu Ya aku. Allah, kok benjing-benjing tak benjing-benjing tak ono sepi ki lho Bu. beda lho Mbak bawa nor-nor. Jenengan iki apa Mbak iso gowo-gowo. Jenengan iki ngene. Aku kangen Bu Yuni. Aku pengen nyoba sekolah-sekolah iku mandek sik yo Mbak. Iya. Tembus buah. Sebenarnya gak apa-apa, Mak. Wong pancen wis sampai saulan ora ning nggo. Lah yo kok suwi ya Mbak yo. Aku tak kangen nak aku pengen rono karo Mbak. Kalau piye ambek Mbak Jessica. Dewi ini kan pondok mantel niko to. Mbak aku Dewi rambut jak ning kene Bu Yuni ngono. Iki Mas ngono Mbak niku numpak baje Mak dik wingi. Mbak niku kali Mbak. Makane iki rene. Mau lebih kok main ra gelem ngejak aku yo aku melok. Aku melok aku yo sungkan ngene ngono. Maksa Alhamdulillah. Iki yo goleki neh. Tak iki cek ngoten ya, Nduk. Boleh nek kemna iki. Aku ora nggone make ora enek. Mak malah tidak kok Mak tidak kok Mak. Tak enteni. Kene ndi? Pak, Mang, cacah enek rene, Pak. Urung enek iki. ngoten ngene mae malah mboten mungkin wong ngene mae mboten enten tiyang blas teh. Tindak. Solo tindak nggih. Dia mau yang sering ngene. Yung Sri karo Mbak Mur Baut. Oh, nderek. Nggih, nggih iki nggih mriki Mbak Mur Baut kali Mbak Lipa. Nggih. Oh, ana yo Ngoten iki Mak daleme. Mak wis rene Dek. Oh, pas karo Ibu Murah kae. Karo Mbak Wiji. Hmm. Mbak Wiji make. Kae. Semprong aku. Kangen Intan, kangen Ibu aku ngono. Tani kan malah rene. Kan Dewi iki kan ajeng mriko. Iki lho digoleki Mbak Mak kok Rene lho Nduk Tan. suwi gak ketemu kok. Ketemu, Sini Pak. lho Dok. Mari dene iki bingung ngajine, Bro. Nggih, adik iku wis Ayo. ditunggu ae. Awas. Mau lho, Bro, ngono lho ceritane. Jangan Lah sampai lima. jadi apa saliman? Kok salim dereng Udah kok. kono. Dereng kono. Bohong-bohong. Nanti aja. Nanti dulu. Nanti.
sapa anu ya ora mangan roti. Ya enggak. Emang terus moro-moro mangan roti. Kenapa ibu? Wis ngono ki adegan reka ulang. Kayak daerah. Matur suwun nggih Bapak. Ya Allah. Bisa mae sampai direwangi. Rene gawa-gawa. Lah yo kan jenengan tengani, Mbok, jenengan yo ngono ora ndolani anake, ora ndolani putune. Insyaallah nggih, Mak. Kan Pake kan nek dinten Minggu libur. Mengke kula Setu jam menten iki Pake pas wayahe wangsul kula mriko. Mengke Minggu saged ngeplok kalian jenengan. Dinten Senin kula mriko ajeng nyuwun kemangi. Selasa nek kula ajeng tenggene sarang. Oh, ning lecet. Loh, iya so, Bu? Desa, Dok. Desa. Tak dinten mboten sithik wingi mesti. Tanggal 20. Tanggal 20 kan sok Selasa nek, Dok. Ngono. Dadi wis berbagi tugas, engko Mbak Lis nggawa ndok, engko Bu Yuni nggawa rica-rica ayam, engko Pak iki nggawa minuman. Dadi wis ya bekele yang dhewe. Bontot dhewe. Aku ning anane bontot. Nggih, bontot. Kan dinding to. Nggih iki makme enake. Engko ning gone warung makan apa piye lah. Terus niku usulane ngeten, kula kan memantau teng grup. Anu mawon bontot-bontot. Mungkin Bu Yuni anu nggih sing beto rica-rica ayam. Nggih manut. Tanten manut ngoten mawon dalang pemirsa. Matur suwun ya Allah digawakno mak melon. Matur suwun Mak Pah, ya Allah sehat selalu jenengan. Biasane ngurung gejalan. Dalam rendah. Dalam nggih. Nah, niki enten pir napa nek pir ngeten iki sawenengane Intan ngeten iki nek pendak dalu ajeng istirahat ngoten niku dipendhet piyambak pire terus kula disukani napa piring plastik kalih napa Mak peso. Langsung Mbak Palupi wis diumbah tapi terus langsung siji ngono kuwi langsung plek ngono. Lah maksudnya apa? Aku kayak ngono ae ya. Mboten nyuwun tulung, mboten apa ngoten. Langsung piring plastik, iki wis Diparingke ibu ngoten. Iki terus dikei peso, langsung direhno. Maksudnya apa? Ngono. Harus mengerti apa yang aku mau tanpa aku Iya, menjelaskan. iya ngono. Aku ki ora juru peraba lho. Masih suka kayak ngoten. Tapi saat ini keadaannya Bu Yuni pripun? Sampun Saiki ning anu lho, ya rondo. Alhamdulillah rondo cuma ya cek rondo rasa sengkring. Tapi yang memang lah lho, aku tidak boleh manja lah cara mono, wis kudu tak lawan. Ke sini lho. Kudu kene lho. ben kelihatan. Lho, kira dibalekno. Iya. Aku nek karo Mak Pah cuwur to asik pokoknya niku nembe niku terus dewa Pak tukangnya ngeten Bu. Niku nyuwun pasir dereng sias meleh mboten dereng kula lanjutke nembe ningali. Sini ternyata ketok Duduknya sing bagus ya, Bu. Sing harus Ya ini aja. Intan, nek gak manut ibu, gak jadi ibu ngejak ning gone tiang lala yo mau Intan ora manut. Manut. Iku ditarik sini jadi kelihatan. Tadi kan kursinya di sini tau. Jadi ndak sing manut ta, Nduk? Ya caranya nggak gitu, Nduk. Ditarik, Nduk. Ya koyo mundur-mundur gitu. Dek kok mesti rasa. Aja diduduki. Nah. Dulu ya. Iki senengane sapa, Cah? Nek bengi ibu dikasih piring ambek pesonya, iki senengane sapa? Apa namanya iki? Buah pir. Buah pir. Terus mandi pun ini. Belum mandi dulu. Iki jam piro? Jam 1. Itu loh, satu lihat jam 4. Biasanya ini jam berapa ini jam? 12. Iya, wes udah mandi. Bu, kan tinggal iki. Ki jam pira? Jam 1. Ayo, jam piro? Ini loh sekarang berapa? Jam berapa? Itu loh, lihat. Jam 12. Iya, wes karepmu. Jam 12 wayahe apa iki ya mene? Mandi tapi suruhan dulu sekarang. Kosek, Mandi dulu bar Mak dunjo mak. jupuki gombal ki mau, guys. Roti, Mak. Intan nyuci gak hari ini? Hanya tidak garing, Mbak. Tidak garing mendung ya. Ya sudah guys, ini Mak Pah biar berbincang-bincang dulu sama ibu ya.
Ya sudah ya, sudah. Ya wis, Intan Mbak. penutupan Stop tak? nada. Demikian. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.